e e sos h e e ya ya h e e ya h e e sos ya
Adil putri Laras Chandra Kinanti Adyo Titisan Denari Katon lupus meraat sisa solane Laras Chandra Kinanti Seni Tari Jadil Putri Laras Chandra Kinanti Adyo Titisan Denari Enggalani iya goyangane iya Katon lupus meraat sisa Yuk iya Awas. Yuk Aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriya banyune bening ajeng semke ati uga ora lali tindak kang suci aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriya banyune bening ajeng semke ati uga lali tindak suci Segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriya banyune bening anyang semke ati uga ora lali mrek tindak wong suci aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari ramriya banyune bening anyang semke ati uga ora lali mrek tindak wong suci Yuk
nani omahe nang pinggir kali aja wira-wiri nuruti senenge ati anake wong tani omahe nang pinggir kali wong Jawa ngaluri sate budaya aja kesembrono tumen bisa ngreboko anake wong Jawa ngaluri seni budaya Laras Chandra Ginanjar. ngono ya mbokmu enak lho iki iya iya Yo yo yo. iya So. ha Soy. Doa. cas ya oh cas slow cas Mamut rasa kamanungsan murang tata tamah lan durjana wana wasa jambul gundul sujan motan bisa bini loyo kiri geni mawingo-wingo kuwanda awut mawut cecer reksa bumi ajek asri mindo amung kersa sakotra rame amplas asih tumrap marato watek nalindra kang enut api loso mingkara
Ayo. Wes. Ayo. Laras Chandra Ayo. Mlebu. Wes. Canda. Ya, Nabi nunggu Mak Karni diberesi, ya, sumpingnya diberesi Mak Karni, sumpingnya ngono ya. Monggo Yo lagi wae rawuh. Dawuh cak pendeng. Mbak Lintang di sesi kedua. Nggih. Mau awan ya wis rawuh. Saiki ya kersa rawuh meneh. Iya tanpa upami ya Mbak Amel Mbak Nuli cak pendeng. Ado-ado saka Kediri, Jawa Timur. Aduh, Cak, Jawa Aduh, Timur iki. tanggane Mbak Amel kok ning Tanggane ngono. Mbak Mbak Amel Amel ki yo iki kroyo-royo saka Jawa Timur kok. saka Tulungagung. Tulungagung. Mbak Nurli ya saka Tulang-Tulung. Kak ngerti bae kok mesti enak to, Mas. Bupati nyun ngapunten menika kebujeng lho Bu Bupati. Sing Tulungagung. Kebagian tulang-tulung cenan kok. Ya ora apa-apa. Dalu punika bingah tanpa upami. Ya, mergane apa Mas Jarot? Bu Endah kersa rawuh matur sembah nuwun kula nyuwun keplokipun. Bu Endah pun kesesa kondur rumiyin nggih Bu nggih. Ketemu Ibu Bupati. Bupati Gunung Kidul lah. Bupati. Yo arang-arang Mas Jarot. Wah, estu Rasulan iso dirawuhi Ibu Bu Bupati. Bupati nggih. Matur sembah sewu nuwun. Nah, esok donga pamujine muga-muga sak sampunipun rawuhipun Bu Endah. Nggih. Tripadukan panggon mriki tansah luber maluber rezekinipun Allahumma amin. Ono ya berkah barokah. Kaya mau ya wis disebut dateng Ibu Endah ingkang leres Ibu Bupati. Dongane iki muga-muga tansah lancar rezekine berkah barokah uripe ngono. Allahumma amin. Kanggo warga Panggul. Nggih. Iki dijogetke Mas Mancung monggo. Menika ugi makarya sesarengan kanca-kanca Arka Professional Audio Sound System cak pendek. Ngatur-aturken matur sembah nuwun. Nggih. Lan menika ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna ingkang sampun kersa nyawiji 3 padukuhan. Ya. Menika ugi matur sembah nuwun awit sineng kuyung Karang Taruna lan sedaya warga masyarakat wonten ing Panggul. Ya, Pak Patah ngapunten. Apa iki? Ya dipecat sesuk Jarot. Serah dijak meneh. Terima kasih Kresna Duta. Oh alah. Audio juga lighting. Oh iki ya diborong juragane. Ya. Oh alah. Pak ngapunten lah menika ki ora maca grup kok ya aku ki. Oh alah rak ya ngono. Lah kok maca grup ki pokoknya mlebu grup. Aku matur sembah nuwun dalasan Ibu. Terima kasih ya. Mas Gowang, besok Jarot rasa dijak. Tanggal wis rame. Ya, menika lho lagonipun sumangga. Oh nggih. Derek.
Yo jenang kula dipinangkani. Oh nggih menika. Mas Jarot. Nggih, dalem sak pendek. Senajan lagi rawuh ning nduk lintang yo dideke. Wah lah nggih to, momen penting, momen yang sangat istimewa. Karawuhan nduk lintang, ugi Bu Bupati menika pun aturaken setunggal lagon lumantar nduk lintang. Yo luwes iki nek kerawan Bu Bupati yo nduk lintang. Oh iya to ya. Aja Nurli. Nurli kok bagiannya Pak RT. Nurli kok Pak RT to? Yo. Karang Taruna. Oh. Super becak. Ya. Aku arak mulih wae. Ora sandro, sesuk ijik bongkar panggung. Monggo diajeng lintang Kairo semonggo. Semonggo jumeneng jan. Lintang Kairo. Kata-kata sedang dalam. Mohon izin Ibu Bupati dan semua saya perangkat desa, Bapak Kapolres, Bapak dari kepolisian dan Bapak dari sedang dalam.
Nduk Lintang. Salam. Yo rene sik. Ayah. Ojo kesusu medun sik. Nah. Nggih, Cak Nduk Pendek. Lintang ngaturaken Apa? panuwun awit telupun nika dipun rawuh dhateng Ibu Bupati, Nggih. Ibu Endah Subekti kalian Ibu Ibu Panewu. Endah Subekti. Ibu Panewu ki nek cara wetan ya apa ya Bu Camat. Bu Camat, Ya, Bu kalian Camat Ibu dikira Bupati. Alhamdulillah, Alhamdulillah, matur sembah sembah nuwun nuwun. rawuhipun, Ibu. Bopol. Aku sampeyan ya pengen loh. Lah, piye? Jadi bupati seperti Oh Ibu ya, Endah. muga-muga sesuk kasempatan keturutan ya. Amin. Ibu Endah, Ibu Panewu ki Bapak Lurah mbok pilih wonten panyuwunan lelagon. Nggih, monggo Ibu. Monggo Ibu. Napa badhe nyekar piyambak monggo? Pripun Ibu Endah? Napa Bu? Monggo. Monggo. Napa, Estu, Bapak- Pak Lurah napa? Bapak Lurah, monggo. iki biar- Biasanya lek Sendok. Bapak Lurah purun ya, Mas. Oh, Pak Lurah ki request-request. biasane gelem sik tak parangane Los-losan ya, tenang Mas. wae. Ya, Pak Lurah monggo. Oh iki Bapak Dukuh. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Lurah napa lagune, Pak? Oh, monggo. Bu Bupati napa Ibu? Ibu Pripun, Panewu Ibu? monggo. Lagune napa niki? Waduh, ya ora kersa mundhut lagu. Bingung ya Mas ya. Nggih, sae Pak, sae. Sae. Pak Lurah niki nggih sae. Alhamdulillah. Pak Lurah nggih sae. Matur sembah nuwun. Pak Lurah nggih sae. Sae. Nggih. Sae. Nggih to Pak Dukuh? Sae, Pak Dukuh nggih sae. Oh, Pak napa Lurah Pak nggih. Dukuh mawon sing request? Pak Dukuh. Hmm. Nggih, Pak Lurah dos pundi? Mundhut lagu mboten? Pak Lurah nggih sae. Sampun. Banget, teman-teman. Cak Pendek. Piye Roti? Tamu undangan menika sampun saya gek mang mriki. Oh, iya. Masa kurang Nggih. ajar. Bu Endah mbok bilih sampun pikantuk daharan sarta unjukan sedaya mawon menika kasuwun ngerahapi kanthi mardu-mardikane penggalih. Nggih. Sinambi ngelaras lumantar Nduk Lintang Cak Pendek, Ya. kanca-kanca laras Ganindra ya. Ya, apa meneh Nduk? Lagu-lagu monggo Dik Nggih. Lintang. Apa sing klasik? Langgam-langgam. Oh, langgam ya Langgam boleh. boleh, Langgam Jeje. boleh. Apa langgame? Nyaturi ingkang alus-alus rumiyin derek Dik Lintang. Nggih. Diparingi Oh, Jin. dadi ati nggih, Oh, Mas. Yes. Dik Lintang masih sekolah? Masih. Oh, kelas berapa? Kelas 2 SMA. SMA. Iya. Berarti besok kelas 3. Sepantaran tuh kita. Alhamdulillah aku juga kelas 3. 3 opo kuwi? 3 kilo. Ya luar biasa sekali penontonnya ya Dik Lintang. Iya Mas, luar biasa. Dan penuh sekali lautan Penuh dan manusia. kompak. Kompak pokoknya panggul ya Mas. Panggul luar biasa, Luar biasa. itu. Jos. Jis ya. Menika lumantar Nduk Lintang lelagonipun Dadi dadi hati lumantar konco-konco laras Ganindra. Harus Ganindra. Sing kaya ngapa nyatane akan
sembah sewu nuwun. Ya, mundur-mundur kene nak mundur-mundur. Ya, wayahe ditarik Mas Mancung dilong siji boko siji merkane yo babake akeh. Ben dokumenan wektu kabeh. Ayo Mas Mancung. Yuk 3 2 1. Iya. Yuk. Yuk. Oh yuk. Iya. Oh, wey. Yuk, yoi. Setahun lawase aku kenal seliramu. Wis setahun lawase kok tega ninggal ke aku. Bulan Februari dek aku kenal seliramu.
yo yo yo. Yo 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 yo. Yo. Yo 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 yo. Awas. Puasa. Asya, ya. Nurli. Cos. Lure ulane sawo senadyan cilik buntut dawa yen tong lirik mas mbok sing kira-kira sing ngendi lirik bojone kanca Alo kalau kae jadilah alo jadilah ditanggap dhewe ijo aja diunduhi kok sing abang sepirang-pirang sing duwe bojo ayo dirusui tukange gendang ranjang usi Wes Rod. oh wes toh yo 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 ya sekarang yuk jen sete neng kene Iya, sawas. Benny Puspita. Yo. Yo. Benny Puspita. Yo. Awas. Benny Puspita Saryo. Ayo. Benny Puspita, yo. Kasih jalan untuk Benny Puspita, ayo. Yo. Just sembuh. Iya. Tarik lagi Pak Kidul, yuk. Yo. Ses. Laras Chandra Kinanti. Lera-lere tadi gawe. Au.
Iya. Iya. Rawatnya pola sika amakarya Cacatane wondo sika lan kumpiro Kampul mangungkung bende angawe Pacet-pacet umur suarane Ayo sok. Rawatnya pola sika amakarya Cacatane wondo sika lan kumpiro Kampul mangungkung bende angawe Pacet-pacet umur suarane Bablas. Mari yono ya. batuke nonong sing nonong larang regane nononge sing mesam-mesem kabeh kangen nononge yen guyu merem kabeh gelem
Sandra Kinandi. Iya, iya. Peres. Ayo. Diri, sang rasa so, anggap
samula lego jiwa sarung mangsa mangsa baca rasulaya Yondo sekar pisang ya mas yolah ya mas pisang sesajiting karya ya tumandang anggeprang-geprang anabaan lalir psikologo gereja diri sang rasaksa anggeprang mutap-mutap serwilu bapa anyang gegegan sang pendeta berkatan samulan lereng jiwa sang bangsa bangsa rasa asulayan Yo. Oi, ya. Yo. ya yoi Yoi. Matur sembah sewu nuwun